Oh, gondhok bleguduk suaru gembol sumarante hawela. Putuku ngger wis anggeni kowe padha rarja sak praptamu kulup. Cah bagus wis anggeni. Lho. Kakang Antasena. Piye? Iki kok Eyang Durna nang kene. Ah ya wis ket mau aku wis weruh lenggah nang kono kok. Lah kok kadingaren temen kok rawuh nang kene? Mbuh sajayana perlu. Ha piye? Bedeti saiki apa piye? Lho. Bener. Aja ngawur. Wah, syukur. Modar kowe. Wah, ora nggugu karo genemane wong gerang. Saiki rasakno durung kelakon wis kesandung wirang. Nyata. Ah! Loh. Ah! Sinu Bageng Panglingga Murda. Rawujeng ngandika bapa penembaning Sokalima, bapa Begawan Durna sesemban kula ing Sokalima penemban. Oh, gondhok bleguduk swalu gembol, sumarante hawela. Nun inggih, Ger. Sampun kula tampi asung pambagenipun Paduka anak Prabu ing Ngamarta, anak Prabu Darmakusuma. Akarya bombong raos ing manahipun ingkang bapa ing Sokalima. Namung keparenga kula ngaturaken pudi astawanipun ingkang bapa Kewala kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngamarta, Ger. Kula non. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawahono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa penemban. Bapa penembaning Sokalima, bapa Begawan Durna. Oh, inggih. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sokalima dinten sak mangke menika wonten praja Ngamarta, Ger. Kula non. Wah. Durna bapakku. Aku ngaturake sembahku katura. Durna bapakku ing Sokalima, lenggah ana ing praja Ngamarta. Durna bapakku. Oh, Werkudara anak anu nganindita bocah mursid. Isamiku adur mendem-dul karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nang kababaro dadi pakarti. Werkudara, iya. Ndak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa wae tampanana ya Bratasena. Ya ndak gegeng dadiake jimat. Mewahono kabagyaning uripku lan kasantosaning lahir batinku ora liwat prayogakno nggonmu lenggah. Oh iya. Kaya wis ora kurang kepenak praptane bapakmu ana ing negara Ngamarta dina samengko iki Werkudara. Bapa penemban. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bapa penemban Durna, sesemban kula, bapa Begawan ing Sokalima. Janaka tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa. Ora liwat pangestu ning bapak wae tampanana ya Janaka. Kapundi nggo jimat dayanana ing kasantosan bapa penemban. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa penemban Durna. Oh iya. Wis ora kurang kepenak praptaning bapakmu ana ing negara Ngamarta dina samengko. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Oh. Nekula Sedewa, bocah kembar. Kowe ngabekti karo wong tuwa tak tampa ya, Nger. Pangestuning wong tuwa wae Sokalima tampanana Nekula Sedewa. Kula pun dinggo jimat dayana ing kasantosan. Kula pun dinggo jimat dayana ing kasantosan bapa penemban. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Oh, iya wis ora kurang kepenak Nekula Sedewa. Praptaning wong tuamu ning negara Ngamarta dina samengko iki, Nger, pinten tangsen? Bapa penemban. Saestu akarya gugup gagap guragapan raos ing manahipun ingkang putra ing Ngamarta pun Puntadewa. Dene rawuh Paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan cantrik Sokalima paring wuninga bilih rikalanggan mangke Paduka badhe kepareng rawuh wonten ing praja Ngamarta. Saestu kula nedya ngrakit arata kencana kinarya methuk Paduka bapa penembaning Sokalima. Saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian Paduka bapa penembaning Sokalima. Kacihna tandha bektinipun ingkang putra-putra Paduka Pandhawa tumrap ing sesepuh. Inggih bapa guru kula bapa penembaning Sokalima, Bapa Durna. Oh! Gondhok bleguduk swalu gembol sumarante. Nger nadyan nembe kawiyos wonten ing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Persasat kadidene kejugrukan Gunung Sari kelepaning Samudra Madu raos ing manahipun ingkang bapa ing Sokalima.
Ngawuningane sabda pangandika paduka mekaten menika kala wau kacihna katandha bilih nadyan sampun sawetawis anak-anak kula para Pandhawa menika mboten nate sowan wonten Sukalima nanging mboten ngicalaken anggenipun panjenengan nalika alit kula glowentah wonten ing Sukalima nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Sangat handadosaken bapa raos ing manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Namung semantena tata upacara kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten sakterwipun menawi kabisungsung dhateng ing bapa ing Sukalima. Krana menapa nggih? Pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika pangraos kula menika tilik dhateng anak putu kula wonten ing mriki. Kados pundi kawontenanipun, kados pundi kahananipun menika dados tanggal jawabipun ingkang bapa ing Sukalima. Syukur dene Pandhawa tansah yuwana basuki manggih raharja niskala durga mendhak kala sirna menika ndadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Inggih bapa Mremban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan mekaten menika kula wau inggih krana kahayoman dhateng pangestu paduka bapa Mremban ing Sukalima Mremban. Oh inggih matur nuwun nggih matur nuwun. Wonten ingkang saklajengipun menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna menapa wigatosipun nanging menawi wadita mraping para kadang kula kanthi manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra ing Ngamarta pun Darma Kusuma bapa Penemban ing Sukalima. Oh sampun dipun parengaken matur nggih. Inggih kula sumanggaaken matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Ngambali atur ingkang sekawit bilih sowan kula menika ingkang langkung wigatos inggih menika tuwi dhateng karharjanipun anak-anak kula para Pandhawa. Dene dungkap angka kalih kula badhe munjuk atur ngersa paduka anak Prabu ing Ngamarta, anak Prabu Darma Kusuma. Nanging menika parenga paduka paring palilah ingkang bapa radi mingset anggen kula badhe ngabiyantara. Supados radi cetha anggen paduka badhe anampi dhateng aturipun ingkang bapa ing Sukalima menika nggih. Kula sumanggaken Purbawasisa wonten asta paduka bapa Mremban ing Sukalima Mremban. Menika sejatosipun ngaten nggih, Nger. Anggen kula keraya-raya gedarang-darang prapta wonten negari Ngamarta menika. Kados ingkang sampun laturaken tuwi dhateng karjanipun anak-anak kula para Pandhawa dene dungkap ingkang angka kalih menika ingkang langkung wigatos. Sejatosipun sawanipun ingkang bapa menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Koko Prabu Ngastina utusan bapa Mremban Sukalima. Mengko suraos ingkang kados pundi bapa Mremban? Ah, menika ngaten. Ngembet kalian putra Ngastina inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandrakumara. Mboten dangu setunggal wulan ingkang kepengker menika. Lesmana menika kados dene tiyang Bambung. Kaya wong Bambung jebul pinanggipun piyambakipun menika gandrung turut ngelurung kapandhuk bedoring katresnan mboten sanes kejawi namung putri saking pertapan Cakrawala atmajanipun Begawan Dewa Kartika ingkang wangi Dewi Kencana Resmi. Lah mangka Lesmana menika sampun wangsul nggayuh putri menika mboten nate kelampahan. Lesmana menika gandrung kaliyan wong wadon menika ora tau kelakon piyambakipun rabi menika dereng nate kelampahan. Mila dinten sakmangke utusan dhateng Bapa ing Sukalima supados sowan wonten negari Ngamarta ingkang wigatosipun namung badhe nyuwun ngampil anak kula panengah Pandhawa inggih menika pun Arjuna inggih pun Janaka. Sababipun menapa teka Koko Prabu badhe nyuwun ngampil kadang kula pun Janaka. Lho, Janaka menika wong bagus-baguse sak jagat menika Janaka. Pendak-pendak gayuh putri mesti kelakon, pendak-pendak gayuh wong wedok mesti kelakon. Menika Janaka. Sampun malih kok titah swantah. Nadyan kondangipun kalokanipun nadyan kula dereng sumur piyambak. Widodari kayangan menika sedaya sampun dados tilasipun Janaka. Inggih. Tegesipun sedaya sampun dados nate dados garwanipun anak kula pun Janaka. Menika katandha bilih Janaka menika pitataning jalma unusaning titah. Mantasaning para menungsa menika anak kula Janaka. Mila menapa ta sababipun nyuwun ngampil dhateng pun Janaka supados Janaka nglamaraken pun Kencana Resmi wonten ing pertapan Cakrawala supados saged dipun dhawuhaken kan pun Lesmana Mandrakumara. Oh, mesakaken dhateng putu kula nggih, Nger. Lesmana menika kok aja kok gayuh putri piyambakipun menika gayuh kanugrahan wae ora tau kelakon.
Gayo putri ora tau kelakon. Gayo Pergiwa kalah karo Gatotkaca, Pergiwati kalah karo Pancawala. Gayo Prantawati putri angkat Dwarawati kemawon kalah kalih Petruk. Lho Capi. Ing ngatasipun Lesmana menika putra Nalendra kok kalah karo Panakawan derajate mung batur mung gedibal. Menika tegesipun Lesmana menika mboten titah ingkang mboten kedunungan ketrima gesangipun nanging kedunungan sebel sial. Inggih. Nate lho Lesmana menika seneng kali bakul baksoe ora kelakon. Niku Lesmana nggih, Lesmana. Monggo nggih mboten pati apik bakule bakso niku ning Lesmana niku nekat nyatane ya ora kelakon. Lho, menika dados conto nadan Lesmana menika anak Nalendra ning mboten tau duwe kanugrahan ora bejo uripe kenggonan urip sing sebel sial. Mila sampun ngantos sak mangke menika Lesmana gagal malih anggenipun jawab. Samangke anak kula Janaka badhe kula kanthi wonten negaring Ngastina ngombiongi temanten kakung saking negaring Ngastina inggih menika wayah kula Lesmana Mandrakumara nggih. Namung sedaya kula pasrahaken dhateng Arjuna. Jer menika perkawisipun kadang kula panengah bapa menemban mila kula aturi ndangu piyambak. Oh ngaten? Inggih. Janaka kula wonten dawuh bapa. Kabeh wis tak kandhakake sarta tak aturake marang anak Prabu Darmakusuma. Ora susah. Bapakmu saka lima baleni apa sing dadi rembugku, kowe wis krungu dhewe ta Janaka? Lho nggih sampun. Bantu karo anakmu Lesmana Mandrakumara. Lesmana kuwi dudu sapa-sapa. Nadan Lesmana Mandrakumara kuwi anake putrane Yayi anak Prabu Duryudana, ning kowe kuwi rak sedulure anak Prabu Duryudana, mula kae dudu wong ngersop wong liya kae anakmu dhewe. Bantunen anakmu ya Janaka. Lho nggih. Menawi kersanipun bapa kados mekaten kula kantun nderek. Oh, kowe gelem? Lho nggih saestu purun. Heeh. Ning wanti-wanti welingku ya. Kepareng bapa badhe weling menapa? Nek wis ketemu Kencana Resmi, nek wis rupane Kencana Resmi aja tok pek dhewe ya Janaka. Kowe ngerti nek kowe iki mung ngrabekke karo Lesmana Mandrakumara, aja tok pek dhewe. Mboten. Ning arep kaya ngapa arep kowe emoh. Sing jeneng wong wedok ki nek wis rupamu ki terus kepencut biasane. Mula kowe anu raimu dorek-orek ya, Sesuk. Inggih ngestakaken dawuh. Menapa ndianipun bapa menemban badhe kula estokaken. Tenan ya, aja tok pek dhewe ya. Mboten. Nek Kencana Resmi seneng karo kowe, kowe omong, nek kowe ora seneng ngono ya. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula sagah bapa. Kowe gelem, Ger? Kula sagah. Oh, matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun gawe bompengat penggaling bapakmu ing Sukalima. Gosik. Durna bapakku. Werkudara arek omong apa? Lilanono aku tak omong karo adhiku lanang Janaka. Kowe arep omong apa karo adhimu Gage? Kowe matura karo bapakmu Sukalima. Janaka, wonten dawuh. Aja kesusu sagu. Gonmu ngrabekke Lesmana Mandrakumara. Wah, saka petunganmu sing tok bilane iki dudu wong sekeng, sing tok labuhi dudu wong melarat, sing tok labuhi dudu wong ora duwe lan wong ora sembodo. Nanging sing mbok labuhi kuwi anak ratu. Gumunku ing atase Lesmana kuwi anak ratu sugih, mongko jagat iki ora ana sing ngembari sugihe Kakang Duryudana ing arep ngrabekke karo anake kok dadak nyambat mrana-mrana. Apa sedulure wis do picak, apa sedulure wis do lempoh. Yen kowe nglabuhi Lesmana, kowe padha karo nguyahi segara. Merga Lesmana kuwi anak ratu. Kejaba yen kowe nglabuhi wong sing ora duwe, nglabuhi wong sing sekeng, apa sing tok lakoni bakal cinathet dening panguwasaning dewa. Yen kowe nglabuhi wong duwe, mung merga kowe mersakake kuwi tegese wong mau marai ora gelem budidaya. Wong mau ora marai keset, ora gelem ngasah pikir. Wah, nek cara aku aja mbok lakoni tinimbang kowe engko wirang. Werkudara, Durna bapakku piye? Kok dadi kowe diomong kaya ngono kuwi dasarmu apa? Dasarku merga Duryudana kuwi wong duwe, dasare ratu kena ngapa ngrabekke anak kok dadak sambat mrono-mrono. Ora perkara sambat perkara Brana Picis Prabaya, nanging sambat perkara supaya Lesmana iso kelakon dhawuh karo Dewi Kencana Resmi. Mong njaluk tulung Janaka. Wah, wong arep ngrabekke anak kok dadak dilamarke wong liya. Ya yen tresnane karo Lesmana mengko tenan, yen nganti mangro karo Janaka. Mula Janaka takon aja nganti tresna karo Kencana Resmi. Sing jeneng tresna ora iso ditampik, ora iso diduwa, ora iso dikarepke, teka karepe dhewe ana ing ati. Kuwi tuwuhing jiwa sing suci.
Mula Kang Sangga kuwi aja nganti mengko kewirangan adhiku lanang. Tak kon mikir dhisik. Tak kon metung dhisik. Saya aku tak takon karo kowe Janaka. Inggih. Kados pundi Kakang Mas? Upama eneng maling dioyak terus malinge sambat karo kowe njaluk tulung, apa ya arep tok tulungi? Apa ya arep mbok tulungi maling mau? Yen kowe nulungi maling mau tegese kowe nulungi wong dosa, nulungi wong luput. Mula hitungan perkara iki bab tulung tinulung kuwi ana petungane, aja waton nulungi sak penakmu dhewe. Werkudara, nek ngono kowe nganggap aku maling ngono apa piye? Kok sengak omonganmu? Aku ki bapakmu kok kowe njur ngembake upama ana maling terus njaluk tulung karo kowe, njur anggepmu durna rene iki nyenyolong ngono apa piye? Aku ora ngembake durna bapakku maling, ning aku nyontoni upama ana maling tembung upama mau rungokno dhisik. Aja sak penake dhewe. Mula Kang Sangga kuwi Janaka sadurunge mbok sakui petungen dhisik. Petungen tinimbangane kowe engko wirang, nek kowe engko wirang sing wirang dudu mung kowe tok. Nanging aku mbarep kembar melu wirang mergo saka pokal gawemu sing tanpa petung mau. Werkudara, durna bapakku piye? Wis meneng luwih apik. Diem. Ya. Tenang. Silent. Silent cool. Wah, kuwi silet. Silet iki mesti sigar. Kowe ora usah ngomong werna-werna ya, Werkudara. Butuhe kowe meneng, sing tak jaluki tulung kuwi Janaka, dudu kowe. Mula kowe ora usah melu-melu perkara iki. Ngono? Ora usah melu-melu perkara iki. Iki tak tanggunge lan Janaka ingkang sago nanggung. Nek ana apa-apane, mengko kowe ora bakal kewirangan Janaka. Wis to, kowe percaya karo bapakmu, apa durung tau ngapusi karo kowe Janaka? Dimas Arjuna kula wonten dawuh. Ora pati nduga mana ingkang sowan kaya atmajamu. Anakku ndrep sila geni kelawan anakku ngrandu gumbala Yayi. Kula malah kaget Koko Prabu dene wisanggeni kalanggan sak mangke sowan wonten Praja Ngamarta. Mugi katimbalana menapa wigatosipun ingkang putra menika. Iya ya Yayi. Mara coba tak timbalane ya Dimas Koko Prabu kula sumanggaaken. Wisanggeni anak lanangane ndita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap kababaro dadi pakarti ya nggir. Padha kanthi harja sak praptamu kulub bocah bagus wisanggeni. Antuk pamujine Siwa Puntadewa negara Ngamarta slamet tekaku niring sambikala aku ngaturke sembahku katur ya wa. Iya ya nggir ndak tampa. Ora liwat pangestuning wakmu wae tampanana kulub tak pundi ndadekake jimat. Antasena padha rarja sak praptamu ya nggir. Slamet Pakde. Niring sambikala sowanku aku ngaturke sembahku katur ya Pakde Punta. Iya ya nggir ndak tampa pangestuning wong tuwa tampanana Antasena. Ya ndak gegem ndadekake jimat. Wah. Bisa geni padha rarja sak praptamu. Bapa Njodipati slamet tekaku aku ngaturke sembahku katur ya Bapa Njodipati. Ya pangestune bapakmu tampanana ndak gegem ndadekake jimat. Cah Kucluk padha slamet. Wah, cah Kucluk padha slamet. Kakang Antasena dibagekke karo sing wong tuwa kok meneng wae. Ben. Aku jane ra seneng nek diundang Kucluk ya aku ra seneng. Nek pancen ra seneng duwe anak Antasena, ha piye carane kok njur aku diundang Kucluk nek Gatotkaca? Anakku nggir Gatotkaca. Anakku nggir Antarja. Nek arep ketemu aku cah Kucluk. Mbok biyen bayi didake wis, Pak. Mati malah atiku ora keloro-loro. Aku tak takon karo kowe. Takono, waton iso tak jawab. Kowe ra iso ndodhok, ra iso basa, nek ora Kucluk piye? Lho, iki jeneng menekke awakmu dhewe lho iki. Saiki tak takon. Upama Werkudara kuwi ora iso ndodhok, ora iso basa, nek duwe anak mestine ora iso ndodhok, ora iso basa. Nek sampeyan gelem menggalih, gelem mikir,
anakmu sing tos tenan ki aku, iki banyune Werkudara tenan. Merga padha kowe duwe kuku, aku ya ngingurake tang cendhek. Ngono. Dadi anakmu tenan ki malah aku. Ning nek duwe anak kok sopan kaya Kakang Garukaca, Kakang Antarja, iso nyembah, iso basa kae, justru ibu tok curigai selingkuh ro sapa. Gundulmu. Wah, malah ngisen-isenke. Wis slamet karepmu ora karepmu. Lungguh neng kono ya sak karepmu, minggat ya sak karepmu. Kakang Antasena karo bapakne kok wani. Wis kowe ora usah cerewet ni. Iki perkaraku, engko iso lho geger bapak karo anak iso. Lakone dadi Antasena Krida. Mondolo Krida. Wisanggeni Padhararja saprapta munggir cah bagus. Bapa Werkudara slamet tekaku. Aku ngaturke sembah ya, Bapa. Iya ya, nggih ndak tampa. Antasena cah bagus. Padhararja sapraptamu. Nah, ora ngene iki rak penak to, Antasena cah bagus. Slamet, Lek. Sembahku katur ya, Lek. Mbok paman apa piye kok, Lek? Paman iki rak isaku nyeluk Lek ya wis tampanana sembahku, Lek. Iya ya Antasena ndak tampa pangestuku tampanana ya nggih. Tak pundi, Lek Janaka? Wisanggeni Antasena padha slamet, wisanggeni Antasena padha slamet. Paman kembar slamet tekaku, aku ngatur sembahku katur ya Paman. Wah. Paman kembar aku ngaturke sembahku katur ya. Bapa Nekula Sedewa. Iya ya, ndak tampa pangestuku tampanana. Iya ndak tampa pangestuku tampanana. Ah, gandak bleguduk suaru gembel sumarante hawela. Putuku ngger wisanggeni kowe Padhararja sapraptamu kulup. Cah bagus wisanggeni. Lho. Kakang Antasena, piye? Iki kok Eyang Durna ning kene. Ha ya wis ket mau aku wis weruh lenggah ning kono kok. Lah kok kadingaren temen kok rawuh nang kene? Mbuh sajaya ana perlu. Ha piye? Bedeti saiki apa piye? Lho. Aja ngawur kowe kok apa-apa kok njur beteti saiki. Slamet, Mbah. Bektiku katur ya Mbah Sukalima. Oh iya, heeh. Penakno lungguhmu ya ni, wisanggeni putuku. Ya wis ora kurang keprayoga, Mbah. Antasena karo wong tuwa mbok aja kaya ngono. Kowe padha slamet satekamu Antasena. Wis Mbah Sukalima. Slamet, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Oh iya, tak tampa pangestune mbahmu wae tampanana ya Antasena. Ya, heeh. Dek kapan kaya aku ning Sukalima lho, Mbah. Loh. Apa iya? Heeh, ning ora liwat ngarep, aku liwat mburi. Niliki Mbah Putri ning gedhokan kok ning jaba malahin. Loh, Mbahmu Putri ning jaba? Heeh. Katokan ora? Ora, wong jaran kok. Ah, nek ora ya wis ora apa-apa, wis ben engke wae ben saba. Mbahmu Putri kae senengane ra sesaba nek awan. Oh ya wis. Mula terus tak kencang ning cagak. Aja nganti lunga. Terus tak tumpaki. Loh. Kowe numpaki Mbahmu Putri? Heeh. Tak jak mubeng endi? Ya minta jak mlaku-mlaku ndak sikile Mbah Putri kuwi ora apik engko kedadiane mergo nek kaya ngono kae kudu kerep nggo mlaku-mlaku. Wis. Penakno lungguhmu ya Antasena wis aja omong meneh ndak nyelekit ning ati. Iya. Ya Mbah, diprayogake ya Mbah. Heeh, wis ora kurang kepenak praptane Mbahmu ning negara Ngamarta kene. Wisanggeni ana wigati apa dene sira sowan ana ing negara Ngamarta sowan marang wong atuhamu kabeh? Wis dikeparengake matur wa? Ya wis ndak keparengake. Sewu-sewu keluputanku aku nyuwun pangaksama ya wa. Satenane sowanku ana ing negara Ngamarta kuwi ora kok kepengin sarta duwe perlu marang Siwa Darmakusuma kuwi ora. Nanging aku mung goleki Bapa Janaka, ya kuwi wong tuaku. Sira ngupadi lawan wong atuwamu ya kuwi kadangku Yayi Janaka. Iya, wa. Arjuna kula wonten dawuh, digoleki anakmu ana wigati sajake. Wis anggeni ana apa kowe goleki karo bapakmu nggir cah bagus. Budal saka Ndrepsila geni pengangkahku mung kepengin sowan karo Bapa Janaka, mula aku nganti karo kakangku, ya kuwi Kakang Antasena. Sejatine ana atur bapa bakal ndak aturake marang Bapa Janaka. Anakku wong bagus arep matur apa?
Piye, Kang? Wis gek saksek wae. Apa sing perlu tak aturake, daturke. Nek bapakmu ora kecunggah, ha kowe karo aku mingkari mikir supaya kelakon apa sing dadi penjangkamu ngono wae. Aku setuju karo unek-unekmu nih. Sing jeneng anak kuwi nglungguhi tembung opor bebek kuwi mentas awake dhewek. Aja kulino sumendhe marang panguwasaning wong tuwa, aja kulino sumendhe karo wong tuane. Dumeh bapakne duwe derajat, duwe pangkat terus wongah sesungaran, gleleng. Lah kuwi ora apik. Kaya karepmu kuwi mau njaluk pangestu tok wae, nek wis dipengestoni terus kowe karo aku mangkat apa perlune. Ngono Kakang. Heeh. Ya, aku tak matur ya Kakang. Ya, ngono wis wis. Bapak Janaka, sejatine nggonku arep matur marang Bapak Janaka kuwi aku kepengin mungkasi jejakaku, Bapak. Tegese piye kowe arep mungkasi jejakamu? Aku kuwi tresna karo sawijining wong wadon. Mongko barang tak pitung-pitung, bareng tak gelar, tak gulung, wong wadon mau pancen pantes minangka dadi jatuh kramaku. Tegese aku pengen palakrama, aku pengen rabi. Neng Bapak Janaka ora usah dadak bingung. Aku tekan kene iki ora kok njaluk ragat Bapak Janaka, aku njaluk tulung karo sampeyan kon ngrabeke, ora. Karepku aku tekan kene mung butuh nyuwun pangestu karo Bapak Janaka, rabi mau arep tak lakoni dhewe, ragat arep tak ragati dhewe. Apa kang dadi kebutuhanku bakal tak cukupi dhewe. Bapak Janaka mung kari mengestoni. Wis anggeni apa? Yen caramu ngono kuwi tegese kowe mirang-mirangke wong tuwa. Lho, mirang-mirangke wong tuwa piye? Ing atase Janaka iki bapakmu, mongko bapak lan ibumu isih meger-meger urip. Teka kowe rumagang dhewe doh nyono cerak nyono padha mestani. Yen to Janaka ora nglungguhi tembungan anak polah bapa kepradah. Wis anggeni, aku ora mathuk, aku ora sarujuk. Yen kowe arep ragat dhewe, yen kowe arep budidaya dhewe, yen perlu kowe matura putri ngendi sing dadi woting atimu, mengko bapakmu sing bakal nglamar. Apa yang dadi kebutuhanmu bakal ndak cukupi saka Madukara. Tenan mau piye kowe? Aku ki wong tuwa wis anggeni. Yen wis ngendika kaya ngono, ya mesti bakal tak lakoni. Kakang Antasena, piye? Bapak arep ragat, wis malahane awak dhewe ra cucul. Nek perlu njaluk ditanggapke wayang ngono nih, guys. Sing apik sapa? Ora ana sing apik saiki. Wis rasa wae jadilan wae. Oh iya. Nek bapak arep ngragati aku matur nuwun banget. Sabanjure sapa sing dadi woting atimu wis anggeni? Aku tak matur ya. Iya. Aku kuwi kepengin rabi karo putri saka Pertapan Cakrawala, anake Begawan Dewa Kartika, kang aran Dewi Kencana Resmi. Wis ngono wae. Saiki bapak ndang budal ning Pertapan Cakrawala, tembungna karo Begawan Dewa Kartika, anake wedok sing jeneng Kencana Resmi arep tak dhaup, arep tak jak urip bareng nganti tekan entek lelakoning wis anggeni. Kencana Resmi. Iya. Anake Dewa Kartika. Iya, Bapak. Pertapaning Cakrawala. Iya, pancen bener. Wah, syukur. Modar kowe. Wah, ora nggugu karo genemane wong gerang. Saiki rasakno durung kelakon wis kesandung wirang. Nyaguhi wong kono-kono, anake dhewe arep rabi, mongko sing wedok padha sing digayuh. Wah, rasakno. Werkudara. Apa? Diem. Ya. Diem. Ora san dadak kaya ngono kuwi. Wah, aku ragu neman karo kowe. Ning nyangkut aku. Aku guneman karo adiku lanang Janaka. Wah, kandhane ora nggugu. Kok sik bareng aku matur yen aku kepengin dhaup karo Dewi Kencana Resmi kok Bapak Janaka terus mangu-mangu. Gligapan paningale kaya wong ora tajem kuwi ngopo? Wis anggeni. Apa? Yen manut karo bapakmu mbok golek wong wedok liya wae wis anggeni. Aja Kencana Resmi. Putri Pertapan Cakrawala, anake Dewa Kartika, aja yo nggir golek wong wedok liyane. Yen perlu widodari, pun bapa ora bakal wang-wang gayuhke kelawan anakku lanang wis anggeni. Heeh, wis anggeni. Heeh, kowe golek wong wedok liya. Ah, nek
perlu kowe wong seneng wong wedon saka Pertapan Sukalima, kowe kandha. Masyarakat Sukalima sapa sing tak senengi? Mengko nek pancen ana sing duwe anak ayu, tak tembunge. Engko nek ora entuk tak obonge omahe. Waton kowe gelem golek wong wedok liyane kencan resmi, ning aja kencan resmi ya. Wis anggeni aja kuwi. Wah, nek aku kencana resmi. Wah, wong tresna kok kon pindah-pindah nggon kuwi ora bakal kelakon. Tresna kuwi ya tresna, siji kuwi ya siji, aja nganti mangro paningale. Tresna kok dijiat kuwi cara ngendi? Wong rabi iki kaya ewadine wong keplok. Nek tangan loro bisa muni, nek tangan siji ora bakal iso muni, dilakoni. Wah, aja golek liyane. Golek liyane tak gecek ndasmu. Werkudara ora entuk nganggo anarkis. Kene iki mung bujuk nganggo tembung kok kowe nganggo digecek sirahe barang. Wah, tenan bocahe wedi. Ora kaya ngono kuwi Werkudara, ora sak penake kaya ngono kuwi. Kena ngopo Bapak? Lah kok Bapak dadi kaya ngono? Ora ana apa-apa, Nggih. Ora ana apa-apa, ning tak jaluk liyane kuwi. Ora, Bapak goroh karo aku. Bapak Janaka goroh karo aku. Wis ngene. Bapak Werkudara piye? Bapakmu bingung. Mergane wis saguh ngrabekke manten saka Ngastina, ya kuwi kakangmu Lesmana Mandrakumara. Sing jaluk tulung Durna bapakku. Monggo bapakmu wis kebacut saguh marang bapa gurune. Monggo aku wis elek-elek. Sadurunge kowe teka mau rembugane, Janaka arep tekan Ngastina. Ngombyong manten lanang saka Ngastina nyang Pertapan Cakrawala. Wah, mula bareng kowe kandha yen kowe pengen dhaup karo kencana resmi. Bapakmu bingung. Bapakmu abot sapa? Wah, abot wong liya, anake ketayalan rabi dhewe. Rasakno, syukur kowe. Werkudara, wih lah bocah iki. Bratasena Bimasena Wijayana Bayu Pamungkas ayo. Ora kaya ngono kuwi ta? Mbah ya sing apik. Ah, senengane malah bajarke lakon ki piye to kowe Werkudara? Kagyat risang kampirangu. Rinanggul kinempit kempit dosang reknaning bawana Oh, dadi perkarane ngono kuwi to, Bapak. Bapak ora usah susah. Bapak Janaka ora usah sedih. Aku mau rak matur to, aku pengen rabi mung cukup mbok pengestoni. Aku ora njaluk mbok ragati, aku ora njaluk ngrepoti wong tuwa. Ning tinemune Bapak sing ngendika dhewe. Ora usah dadak kodeng bingung penggaling Bapak Janaka, ora perlu tok penggalih kanthi jero. Aku arep rabi dhewe, Bapak Janaka menyang Ngastina gandeng puwit sing wedok kuwi padha-padha. Aku ya nggayuh. Kakang Lesmana Mandrakumara ya nggayuh. Upama mengko kecekel aku kowe aja isin lho Bapak. Kowe kalah karo anakmu kowe aja isin. Wah, modar kowe. Wah, nek aku disin-isin anak, sirahku lho tak jebleske ning tembok. Wah, lah mau ora dijebleske? Mbuh, ra guneman. Mau kowe kalah karo aku ora jebleske? Ora guneman. Wah, kuwi kalah njur ngeplak to senengane. Aku arep rabi dhewe, aku arep ragat dhewe. Bapak Janaka cukup mengestoni. Kakang Insinyur Antasena. Apa Dokter Andes wis anggeni? Wajole sekolah ki dek kapan to iki? Kok do duwe pangkat dhewe-dhewe iki? Ayo cah kompak kok ya, Mbah. Saora-orane aku insinyur wis anggeni iki Dokter Andes. Nek simbah rak wis karo wis ora wis gabuk aku wis ora iso apa piye. Kowe iki senengane ngomong sak penake dhewe ora. Aku tak mangkat ning Pertapan Cakrawala mung kari adu landheping pacul. Landhep pacule Bapak Janaka apa landhep pacule wis anggeni wis ngono wae. Ning Siwigati aku njaluk pangestu ya Bapak Kakang Insinyur Antasena. Apa Dokter Andes wis anggeni? Mangkat saiki. Ayo tak derekke.
blirak-blirik jebul arep bales. Tak keplaki meneng bae bareng arep minggat ngantem dodo. Sapa Werkudara? Antasena. Syukur. Wah, bunga kowe. Ah, wis rasa dadak padha bingung. Ora san dadak padha bingung. Yen cara aku ora bakal aku duwe rasa wedi, Werkudara. Merga lantai panggraitane Janaka tinimbang Wisanggeni. Wisanggeni iki ming banyune Janaka. Lah kok ngarep bocah iki mau wani nantang adu landheping pacul dhisik Wisanggeni apa Janaka? Oh, kewanen Wisanggeni bocah kewanen. Wah. Nek cara aku dadi Janaka wis ora usah lunga nek ndi-ndi. Mbangane kewirangan. Tiwas ngombyong manten saka Ngastina, dirik-dirik. Wonge akeh tekan Cakrawala jebul kencana resmi wis dipek Wisanggeni. Wah, isin nek cara aku. Werkudara, apa? Isin lan ora kuwi gumantung engko lakone babare piye kabeh bakal ditanggung kelawan Janaka. Sira Siadi mbok wis meneng wae ngopo to? Ora perkara aku meneng bae ming aku jengkel. Anggere murid dijak ning Ngastina semrintil, dijak ning Ngastina semrintil, janjane Ngastina ki eneng apa? Mboten wonten menapa-menapa. Kliliben aku kliliben. Kenang apa Janaka? Oh, saking ditresnani karo wong-wong nganti sing jeneng serang gawe mlebu mata. Ora apa-apa. Pancen pacoban iki werna-werna. Iki ketok kaya ana sing ra seneng karo aku ketok iki. Lah kok dadi nyerang aku liwat mata barang ya. Iki ketoke barang tak trewang dudu wong adoh, ning kanca dhewe. Kanca wiyaga dhewe sing ora seneng karo aku. Dendam karo aku, ora apa-apa. Coba tak titike. Coba sapa sing kira? Oh, lho, wedok barang. Iya. Wah, aja werna-werna. Janaka, Nuntun Dawa. ayo mangkat karo aku nang Ngastina, Nger. Monggo kula dherekaken Bapak. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya Yayi sing ati-ati. Kakang Mas kula nyuwun pamit. Wis mangkat kono. Muga-muga kowe bali ning Amarta isih duwe rai. Mbok ampun ngendika ngaten. Wah, wis kono mangkat. Werkudara kuwi ngapa ta? Apa raine dadak dicethel merana-merana apa piye? Janaka tekan kene mesti sing duwe rai to, Nger, ora usah kaya ngono. Wis ndang mangkat durna bapak. Ayo Janaka, Nger kula nyuwun pamit nggih, Nger. Sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Bapa ing Sukalima. Ayo Nger Janaka. Monggo kemban kula nderekaken.